warga masyarakat potret-potret deh. Pesantren diri. Ure pas-pasan. Aduh, Arabia. Anggota tembangan ya kuwi urip pas-pasan diaturi warga masyarakat luguripun mapan wonten Letih wewengkon pesantren Kota Kediri. Oh kene iki berarti kelurahan, Nduk. Mula matur sembah nuwun Pak Lurah. Ingkang minulya gimana Pak Kipantoro kepanggih malih dalu mriku awet dhewe tinimbalan sowan marak. Ya. Suasana masih tetap seperti dulu, kondusif, aman, tentrem. Wargane ya guyub rukun. Pondokan ya panggah lingkungan yang TK kono ya biyen. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun dalem menika tinimbalan suan marak kula sak rombongan kagem Pak Lurah lan sedaya panitia penyelenggara, tidak lupa tamu agung si Bodo Pareng Rabu saking Musbika Kecamatan, juga Kapor Nyoto, bapak-bapak saking Koramil utawa saking Polsek Nduk. Ya. Mboten kesupen gimana kagem sedaya warga masyarakat mapan wonten ing Letih. Ya. Anom tuwa kakung putri sedayanipun nggih mawon. Ya kuwi Kapor Nyoto dalu menika pengetan hari jadi Kota Kediri yang ke 1139. Oh nggih. Muga ya dirgahayu. Oh ngono tandha kalamun to warga ngriki isih mencintai kotane kanthi becik, nyatane hari jadi dirayakan ning kelurahan-kelurahan, Nduk. Ora mung mapan ning kantor kota. Oh ngono. HUT Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-73. Loh. Ya. Juga yang ketiga menyambut tahun baru Hijriah. Ya kuwi 1440 Hijriah. Utawa bersih desa, utawa sedekah bumi, utawa nyadranan ana sing ngarani ya kuwi tasakuran desa. Oh ngono. Pokok intine rasa syukur sak kabeh ya yung ya. Rasa syukur sak kabeh. Muga-muga ke depan warga masyarakat luguripun sedaya kemawon saka pengarep nganti tekane para perangkat, nganti tekane kawula dasi RT RW Pak Wo sembarange
kabeh manggih katentreman karahayon desane saya maju dadi desa sing baldatun thayyibatun warobun gofur Allahumma amin. Kalau kae kenderane kumlepet angawe awe abang putih kangge warna iku ambar sejati de negara kita wis merdeka kan atas dasar Pancasila umat di kalah di tanggal Rikulas aku susah di kolom 7 tahun saya musangan atas patah puluh ini. Rambate roto hayu Holopis kontol baris Rambate roto hayu Holopis kontol baris Tumapak bareng maju Nunggal tekan rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi Thailandku Merdeka, merdeka, merdeka Tetap merdeka Satu, dua, tiga, empat, satu, dua, tiga Kalau saya kenderaan itu mendentang awe-awe Apaku cekan di warna itu ambang tetap ini Koropiton, bos merdekokan, ada dasar Pancasila. Kumati kalah di tanggal, itulah aku kosasi menuju tahun sewu sangat mengkotak bukti. Rambati rata hayu, Holopis kontak. Kontol baris Tumapak bareng maju Nunggal tekan rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi Thailandku Merdeka, merdeka, merdeka Tetap merdeka Merdeka! Merdeka! Oke, terima kasih. Semangatnya warga masyarakat ngerti. Nah dan bulannya September wis akhir ya Ki. Ini untuk terus semangat untuk mengisi kemerdekaan ya Ki. Pengetan HUT tetap di dieneke. Alhamdulillah mulo tak oneke semangat juang 45 ya. Oke matur sembahun. Muga-muga ke depan ngletih tansaya bersatu tansaya maju program-program para bapak-bapak pangarso wonten ing kota Kediri bisa lumaku lancar sehingga kacipto jadi Kediri sing bener-bener baldatun thayyibatun warobun gofur yeh amin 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 ya robbal alamin. Tapi Mbak Sendur lakae wus mrene nyangking kembang melati rinonte laturaken kagem Pak Kipantoro Pak Lurah Kletih. Ugi para panitia ya nduk, bapak-bapak ibu-ibu sing padha parang rawuh. Ya. Liti kalung ake wis nyoto rasa diaturke kanca-kanca panitia Mbak Sendur ngene bapak-bapak saking LPMK
saking RW RT lan seluruh kelurahan Ngleteh nggih bapak ibu perangkat simbaku didongake muga sukses nggone nono warang warga masyarakat nuntun marang dumadine katentreman karahayon ya Mbak. Nek desane tentrem keluarane kelurahane tentrem kapurnyata pahargyan apa wae bisa lumaku lancar kaya dalu menika. Ora mung mriki tontonan, ora mung mriki hiburan ning sore mau ya ana tausiah utawa pengajian santapan rohani. Oh ngono. Nambahi iman saya kandel. Lho, nggo bacutno dintekke ya, Nduk. Ya, Yung. Mriki jan kowe omong apa glegeken? Loro-lorone. Ayem ngati ora kaya wengi iki nduk ya. Suwan malih wonten ngersanipun warga masyarakat mapan wonten Ngleteh kapurnyata nderek ngembil kamardikan wungon lek-lekan ngucapke rasa syukur ingkang tanpa upama marang panguwasaning Gusti Allah. Jadi pengetan tahun baru Hijriah utawa kena diarani satu Muharram ya. Ya pengetan lah. Ya. Matur sembahun panitia wonten Pak Suwandi, terima kasih ora wale-wale nggone ngubungi awake dhewe. Ya. Dalem menika saged sowan marak. Coba kaya ngapa jajali. Upama siramu sekar melati aku kumbang hidam sari Krisna. Kene jemeneng kok Kris. Teater kanca dulur sing padha pareng bungon. Juga kanca-kanca sendiyana Mas Kasno Marto. Iya. Ana Mas Din Pinjot ya. Ana Pak Laras. Wah, akeh kancaku ning kene. Ya, antuk menang Pak Sukip. Muga ndang sehat. Rinoso karoso rasane riya lama karo kilo mitrasa jagat raya kalipun mantu memanise kematung nanti ati selawase ya dadi nggon nggon senggak nggon pira swara iki kudu brai aja sing biasa-biasa saja sekali tempo sing sajake mening ngono kuwi diapalke. Lek mudun ngunut erek ritek penting manut ngono-ngono kuwi ora ayo panggang ngono iya dadi ben ora ayo tok wong ngono kudu dipare asi kaya ngapa cahayu kaya ngapa manuk petet krasa penak molet-molet molet manuk emprit krasa penak jerit-jerit oleh ngono kan ya apik oh ngono weteng loro. Nggih kok weteng loro. Sajane kudu ngentut totot. Oh iya. Ya Kris. Kris niki mboten mboten anu nggih. Mboten ngantuk nggih. Mboten. Apal nggih lagu niki judule napa? Nidam Sari. Eh, bener no. Bener, Nidam Sari. Heeh. Kowe iki rumacaku. Engko bacutno. Ngeget-geti. Nalikani raine lu. Pile ketok. Apa pilih tapi lama ya wong
slow ya Cah Bagus. John Patrick. Kok hujan aku ono krisnya pinarake lungguhe ngenteni entek ending. Oh ngono. Nggih, Lujeng Dalu, Mbak Cangik badhe nyun lagu Nglabur Langit kalian Karepatiku. Mangkaten matur sembah nuwun saking cidra otak. Oh, kancaku dhewe. Pingin sempat pinanggih. Ora ketang sedelo nggih, Mas sapa iki Ali Gondrong. Ya, Lujeng Dalu wong bagus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Dalu Mas Udi Gareng. Sugeng pinanggih malih wonten pagelaran ringgit. Nyun lagu Cokro Kembang Bahasa Mata kalian Bintang Kehidupan. Lulu jenuh aku mendengar manisnya kata cinta lebih baik sendiri. Lho ngono ta iki? Lagune ngono kuwi. Bintang Kehidupan nggih nggih ben nyanyike Mas Eli. Nyanyi apa Eli? Lho nyanyi apa-apa ya apik kuwi jebul. Tembang menika kagem Mak Slamet Tamanan, Pak Waras, Yayu Warung kalian Garta, maksudnya Gareng Tamanan. Juga karengker kese saka Stonorjo kanca-kanca muda nggih saking Simus. Oh Simus nyun lagu mereka saking sapa iki karengker nggih ngersake mung bisa napa sing bisa mung bisa enek ta enek ya, aku omong ngono nek lagu anyar iki iya kalian Cokro Kembang kalian Kembang Rawe dan Pupu Sing Kalbu. Oh Pupu Sing Kalbu. Iki langgam. Engko ben dioneke karo Ika Antonia engko. Pupu Sing Kalbu. Ya. Katur dumateng Garman untuk Gareng Mania, Pak Slamet dan Garta, ugi Simus. Nggih. Matur sembahnuwun menika saking Garengker, Stonorejo, Keras Kediri. Nggih. Saking Rian Lampung Badas, lagunipun Banyu Langit Dewa Tresna Rehana kalian Nglabur Langit. Nggih. Kakak Mas Udi, mungkin tambah laris dan sehat. Amin.
kagem Mbak Ika semoga tambah cantik lan sehat selalu. Amin. Wah Ika ya diaturi lagu ya no Rian Lamong kok ini. Mbak Das. Kagem masyarakat ngerti santren sugeng midhangetaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Arla. Duh tak watuk sik. Arek Lamong maksudnya ngono. Iya. Aku semangat gitu. Saya suwe iki saya kesel iki malah saya semangat iki aku. Iki Mas Gareng Solo 3 sampun rawuh. Oh, tahun yang lalu ra teko. Aku nek sujune Pak Lurah iki piantune iki bisa mengerti. Mulane nganti sak yaene iso ngomong warga masyarakat aku iki baru paham. Ternyata panjenengan iki bisa tahu apa itu kondisi, situasi dan kahanan. Iya, sikon. Mangapunten ora kok ana unsur kesengajaan ora. Jaman semono aku teko akhirnya dudu Gareng Solo 3 sing tak unggahke ya kuwi glowo pandeglak. Lumayan rodok murah. Kuwi iki meriah tapi kaya kuwi anakku dhewe, anak buah maksudnya. Nyuwun lagu Dina Salam Cokro Kembang Janji Kere Bengawan Solo. Nggih, titip salam kagem Pak Pre, Pak Cipto Mojoroto. Lho, ana. Ana. Pak Sur, Mas Tono, Buyung Janti. Mereka saking antok menang. Oh antok, antok we. Nyun lagu kaya langit ambi bumi bahasa moto aku takut. Ye buat Memet ada Mbah Margono rebab. Ye gawe sandal budal ning kali tetep budal Kirudi. Terima kasih saking Cacuk Wahyudi lan Bakoyo. Ye Fredem hula hula. Coba kaya ngapa Mas Gareng Solo 3 diaturi tindak rene. Wah saoranane wong panjenengan iki piantun alus. Tak arani halus ki ra tau nesu lek nek wong. Nene omah mbuh apa-apa pecah ora ngerti aku. Ning dhek iki wong e halus. Kene-kene digawe ning Mataraman kene-kene. Kene wong bagus. Ora dikulanang garing angga. Ae ae. Dua lolo. Kene. Ada. Alhamdulillah bisa suwan Mas Gareng Angga. Alhamdulillah Mak Cangik, Mbak Yulimbu. Nggih, pripun pawartane sampean? Pangestunipun pikantuk idi palilah saking panjenengan. Sami sehat kuwarasan. Alhamdulillah. Tindak ngriki budal kokono nganti teko kene pirang jam? 6 jam 15 menit. Oh ngono, sempat mampir warung apa ora? Sampun. Warung apa? Warung pecel. Dahar pecel? Nggih. Eneng sambele apa ora? Nggih wonten to, Mas. Sambele pedes apa ora? Sedengan wong kula ora pati doyan pedes mergo kena penyakit asam lambung. Lho, lha nyang apa lambunge kok asem? Mergo kula geceki asem. Lho, masa kok geceki asem kok ya. Penyakit niki sakniki maneka warna kedah dipun ngati-ati. Iya, mang terangke dateng warga masyarakat kebak pengati-ati njogo supaya aja nganti kena penyakit. Nggih, sehat ki kan angel larang regane. Wong urip aja lali tetembungan ibu. Ibu. Ibu menika iman, budaya lan ulah raga. Ulah raga. Nggih. Mula nek wis duwe iman sing kuat, budayane nggih becik, niku wonge ora-uraan, ora radikal, ora fanatik. Lan olahraga awake sehat nyambut gawe nggih kepenak. Oh ngono. Penyakit maneka warna lho sakniki. Iya, contone. Penyakit padang jingglang. Eh, penyakit kok padang jingglang iki lho. Disenteri? Eh, kuwi disenteri. Lah nggih niku padang jingglang. Ora disenteri ngono kuwi. Padha wae koke. Lek ngono ya cukup ora padang jingglang. Enten penyakit colok ngono ae. Lho nggih mboten. Lah disenteri gak colok kok ya. Apane? Wait, enten penyakit penyanyi. Eh. Penyanyi kok penyakit ki lho. Lilin hernia. Aduh, Mas. Lilin Erlina. Padha wae niku ya padha hernia kok. Wae hernia ki malah dadi penyakit. Gara-gara penyakit.
Apa? Tanggane kula jejer rumah niku lho, kena penyakit sepele mati, Mas. Apa? Saknalika niku. Apa kuwi? Beleken. Beleken kok mati iki lho. Gara-gara pedes mripate diucek-ucek ning pinggir dalan tabrak truk diel modiar wong sakniki. Ya kuwi matine ora kena penyakit belek kuwi. Lah nek kan jalarane beleken wong pedes mripate. Lah kuwi ya mergo ya ditubruk kendaraan kuwi. Nek ora pedes ra mungkin ditubruk. Lho la iya. Lho la iya. Ora mripat kok pedes ki apa diwe sambel? Nggih maksud e ki kliliben niku lho pedes. Lho la iya kliliben kok pedes ki ya perih. Niku pun bakunipun tetep sehat. Nah, sing penting kuwi. Olahraga niku penting. Nggih. Nggih pangestunipun saged katimbalan wonten Telatah Budi Ngletih Kecamatan Pesantren Kadipaten Kediri. Kota kene iki kota. Kota nggih. Kene iki masuk wilayah kota. Kulo ngetes sampeyan lho. Lah kok mau ngetes kancane? Lho kuwi sing gorene aku kok ngetes aku iki lho. Lho jenenge wong ning ngantuk napa mboten? Lho aku iki siji ngantuk kuwi ora pati duwe. Oh. Nek angop bola. Nggih berarti padha. Lah nyang apa? Kulo niku wis 2 taun iki ora turu. Lho. 2 taun ora turu. Kulo ngenteni ngantuk sok kala mongso keturon kulo niku kok. Sumpah. Sik, dalen ana tembungmu. Lho niku ora tau turu. Ora tau turu. Kala mongso ngenteni ngantuk niku lho sok keturon. Kowe ngejak geseh ketok kowe iki. Ngenteni keturon iki ora turu to, Le? Lho padahal ngenteni ngantuk kula niku. Sok keturon lho padahal. Lho. Wong turu kuwi mergo ngantuk, ngono lho. Lho ya wong kula ngenteni ngantuk niku keturon kok jenengan iki piye lho. Lha kuwi jenenge kowe terus piye kuwi terusan? Lah oke wis ngono tok. Wis mek ngono kuwi. Oke. Wis pokoke ngenteni ngantuk keturon. Keturon. Ampun. Niki ora niat turu maksude. Kajate menapa niki? Lho, lah ini rena-rena iki ana dirangkum dadi siji sambil menyelam minum air. Sambil kipu makan wedi. Iki ana hari jadi Kota Kediri yang ke-1139. Ono HUT kemerdekaan RI yang ke-73. Ono juga menyambut tahun baru Hijriah. Iya, terus bersih desa. Iki. Kathah nggih niki. Iya, dirangkum dadi siji karo Pak Lurah Ki Pantoro. Nggih, Bapak Lamtoro niku. Kuwi panganan Ki Pantoro. Oh, alah, Bapak Ki Pantoro. Nah, kok Lamtoro kuwi ya. Lah wong ora pati paham kok kula. Lah makno dicethake dhisik kula nuwun iki kudu tepung karo sing di omah dhisik. Sampun. Wis jagongan. Kale Pak Ki Pantoro wau. Wis jagongan. Ampun. Di piantune ndi? Ganteng. Lah ya sing di piantune? Ya ini niku Kakung. Lah ya jenenge Pak kok ya Mas Sindi. Lah nggih. Pak Ki Pantoro to? Ayo jajal aku pengen roh kowe titen tenan apa ora? Sungkem kula katur, Pak. Lah niku lho sing dadah-dadah niku lho. Lah, lah kok loro? Aduh. Endi? Endi? Ah, pundi? Oh, lah nggih nika, ingkang beto rasukan batik ijo. Bener. Nggih. Lah Pak Ki Pantoro niku lho. Aku iki lek ora tepung ki aja terus kemeruh ngono kuwi ta. Kowe main nduding ngene iki ndudingmu wong akeh lho. Lah ki ngeten manggoleki mriki. Ki Pantor malah kon goleki. Berarti kowe urung petruk kaya. Sampun jagongan kok. Ki Pantoro iki lho, kala. Ingkang ageng jilbab no. Woi, wedok. Ngawur. Niku Makmut Mainah niku ngawur. Makmut Mainah ngawur. Piantun putri. Ki Pantoro. Loh, leadership Pak Ki Pantoro mempunyai jiwa leadership yang tinggi. Maksudnya leadership piye? Loh, pemimpin itu mempunyai kriteria kados panjenengane pun Bapak Ki Pantoro. Kok roh? Loh, wonge wis bener, pener, pinter, kober, ora gampang keblinger. 5R. 5R. Bener? Bener. Bener menika bener dalam peraturan. Pener tumindake, pinter akal budine, kober meluangkan waktu terhadap masyarakat, ora gampang keblinger sing terakhir. Tegese kenceng lah. Kenceng karena hal yang paling sulit sekarang yang menggoda iman kita itu ada 3. Apa? Harta, tahta dan wanita. Iki kowe engko iso dikruyuk wong wedok kowe caramu kaya ngono. Harta, tahta, tahta, wanita. Wanita maksude? Lho, yen wong wis duweni harta. Niku yen wong imane tipis mesti pengene tahta. Tahta kecekel godone wong wedok. Tahta iki kelungguhan. Nggih, pangkat derajat. Iya. Nek wis niku bar niku lek wong wedok tahta, harta, tahta dan wanita niku godo. Berarti wong wedok iku anggap godo. Godo niki kabeh niki godo niki. Kuwi nek wong
petunge kok saka wong lanang. Nggih. Kuwi godha wong wedok. Nggih. Nek saiki lek wong wedok, monggo saiki pemimpin putri iki pirang-pirang. Pirang-pirang. Lah iya, ayo. Apa godane pemimpin putri? Nganu. Ayo. Harta? Tahta. Tahta? Ayo, apa? Lanangan. Kok enek lanangan barang? Enten ya? Fleksibel kok. Rumah saku. Tuturmu ki ora cetha, ora seimbang abot sisih, kowe ngelek-ngelek wong wedok. Mboten ngelek. Ning donya ki ora enek wong wedok, kowe mumet kowe. Kecut-kecut. Loh, kowe lahir ibumu lanang apa wedok? Banci. Hei. Ya wedok kok jenenge. Lah iya, ngono kok mau elek-elek wong wedok dadi coba ki lho. Loh, lah niku wong lho ngarani wong sing tipis imane. Ngolek ora tipis imane? Wah, wow, niku enten bedane wong lanang karo wong wedok sing tipis imane nggih enten. Bedakno. Wong sing wong lanang sing tipis imane, biasane saya sugih, semakin kaya semakin nakal. Wong lanang. Nggih. Semakin dia kaya, semakin dia nakal. Semakin nakalmu paramu rene tak sampluk pisan. Nakal kowe kok nduding aku lho kowe. Mriko ki akeh kok jenengan nak rumangsa nggih monggo. Hei. Rumahku semakin kaya. Lho. Semakin, ya, kan nakal. Semakin nakal. Tetapi nak wanita. Wanita. Semakin nakal, semakin kaya. Wah diwalek. Niku. Edan. Podho karo wong lanang, wong wedok ya ngono kuwi. Wong lanang lek metu bengi, mesti semakin ngentekke duit. Nah. Wong lanang contohnya tuku rokok, tuku kopi. Sembarang barang. Sembarang barang dituku. Nek wong wedok melek bengi. Niku golek duit. Nah, ngono contone ngono kuwi. Sinden-sinden iki golek duit. Nah, makarya. Makarya. Makarti. Makarya. Megawe. Megawe. Nah, ngono. Ini zamane kesetaraan gender, aja pati-pati ngelek-elek wong wedok emansipasi wanita. Lah. Wong lanang karo wong wedok derajate padha. Lah kene ya roh ngono, ngono kok anggap coba lho. Tapi kan tipis, yang tipis imane. Oh, yang tipis imane. Pengecualian to kuwi mau. Nggih. Tur pemimpin sing becik. Kipantoro, Bapak Kipantoro, niki duweni nuwun sewu. Apa? Jiwa leadershipe filosofine seperti alat kelamin laki-laki. Tak kowetak lho. Nyang apa kok ngrebut ngono ki lho? Filosofi. Filosofine piye? Lho, siji. Enten telu kula beberke mboten. Lah beberen. Mang ngomong. Pripun Mas Gareng sing paling bagus ngoten? Ati aku takon. Nggih no. Pripun iku tak lho, beber-beberno nyapa dadak aku takon. Nah, ora ngono moh aku. Pripun Mas Gareng? Sing paling bagus. Sing paling bagus pripun Mas Gareng? Nah, ngoten lho, Dik. Nek takon ya kasar ngono. Nggih, siji sing alus sithik napa lho? Mas aku. Siji. Niku filosofi alat kelamin laki-laki niku siji. Nadyan ndelik panggonane akan tampil tegang dan tegas bila dibutuhkan. Iki lho, iki wong lanang-lanang udah ndingkluk kabeh iki. Nyawang apa bener tegang ya. Bapak Kipantoro menika senadyan wonten tlatah kabupaten ning makarya wonten kriki. Ana kota. Lah nggih kota niku ten mapan wonten kriki. Niku nadyan delik panggonane. Delik. Oh, daleme delik-delik. Ning tampil tegang tegas dibutuhkan masyarakat wonten ning. Oh, maksudnya tegang iki tegas to. Nggih ngececeng. Ngececeng. Aja mok genahne ngono. Maksudnya ngececeng krentek atine iki kenceng. Lho perkara tegang monggo perkara tegas monggo ning niki lho aja mok tutuk ni. Ngececeng ora masalah. Aduh, ngececeng atine krenteke kangge persatuan masyarakat kulit. Gantinen basa liyane bedodong apa piye ngono lho. Aja bedodong malah ora kamot to. Masaku. Wis siji. Loro. Loro menyerang lawan tidak menyakiti tetapi membuat kenyamanan. Lho piye kuwi maksude? Oh. Menyerang lawan tidak menyakiti tetapi membuat kenyamanan kenikmatan. Nggih sok kalau mongso ada beda pendapat di antara jajaran birokrasi pemerintahan desa, pemerintahan kelurahan, itu ora terus oh kowe sing salah, tetapi piye carane anda pasar ngrampungke masalahnya dengan ayem tentrem empat mata. Menyerang tanpa menyakiti tapi membuat kenyamanan. Oh. Jotos deg-deg aduh yong ngono ya. Nek kenyamanan dijotos malah neh ngono kuwi ta. Aduh. Lah niku aduh ning pena. Aduh siji. Aduh niku warna telu. Aduh kaget. Aduh kaget. Aduh napa jenenge? Aduh lara. Lara. Aduh pena. Nek aduh kaget. Aduh. Wo kaget. Nggih. Aduh lara. Aduh. Nek aduh pena. Aduh. Lah niku pena. Aduh rumah saku. Lah aduhku iki mah aduh apa iki? Aduh sebel lah niku. Saku wegel aku. Kuwi sing angka loro, sing angka letu. Telu. Walik letu.
Aku muni piye? Letu. Lah kleru kok terokne. Sing bener telu, Mas. Lho lah iya sing ngongko letu. Telu. Lho, aku muni piye? Letu. Lah kleru kok terokne iki piye to jane iki? Jangkrik ya ngene. Dadi wong ora manut karo aturan. Nek kleru kok aja mok terokne kowe anut grubyok kowe berarti. Ketrak angin ngalor melu ngalor kowe berarti. Oh alah. Dia sangka telu. Telu menika. Nah. Bila sudah lima keberhasilannya tidak menyombongkan diri tetapi mengecilkan diri. Bila sudah kelima keberhasilannya tidak menyombongkan diri tetapi mengecilkan diri, mengkeret. Jadi orang sombong lho, aku kepala desa, aku kepala kelurahan, aku lurah. Lho niki ora teges sombong ngoten niku. Aku roh experience is the best teacher. Nah, jadi pengalaman adalah guru yang paling baik. Kita iku kulino mungkret kita iku. Get the leg. Niku lho. Eh kon delek kula sangu. Apa bahasa Inggris ora paham. Sing baku kuwi apik filosofi ora kok jeneng pornografi boten, ya. Mboten tetapi filosofi. Piye carane nerangke wong iki ben daya tarike nah. Wong wonten niku tak gawe ngaten niku. Soale sing diterangke iki wong nggawa kabeh. Ngono ta karepmu iki. Nggih. Dadi iso introspeksi diri. Nah, iki nggonku mungkret apa ora? Lah nek mungkret berarti bar nyerang. Nah, apa kok ngono iki? Lah manut kowe iki gedabyah kok. Lah niku, lah nek kenging napa kok di anake wayangan ten lapangan. Nah iki genahno. Lah niki nggih enten sejarah. Ada latar belakangnya. Nggih. Apa sejarah nek pancen kowe roh tenan? Bapak Mukhtar selaku Bapak nganu carik Pak Mukhtar. Nggih. Heeh. Kalih Bapak Suwandi selaku Pak Kasun. Kasun. Kami tua. Nggih, kalih Bapak panjenenganipun nganu niku Bapak Tekno selaku Babin Kamtip Mas. Oh Pak Tek, Pak okay. Tek. Pak Tekno niku sudah menjelaskan bahwasanya masyarakat mriki aman, tentram, terkendali. Kowe kok apal kabeh to kuwi mau? Asmane. Lho, pripun lho kok? Edan. Mula niku jagongan niku ya karo srawung silaturahmi, Mas. Ya njaluk nomere. Nggih. Oh mbok jaluki pulsa. Mboten, seniman tidak boleh ngrenges. Masaku. Jadi maksudnya pripun niku? Ale panjenenganipun Pak Sigit. Heeh. Niku sing tukang pijet mriki. Kowe kok ya kenal ta? Ya apal lho kula niku. Dadi kowe kulino sabar ini berarti. Bu Mukhtiar niku. Nyang apa? Sing masak niku. Lah kok eros ta sing masak barang kowe iki? Pripun mae saroh niku sing isah-isah. Kenal barang kowe ya? Nggih. Bu Siti Nur Aisyah niku. Sing nyapa? Bidan. Saja kulino suntik rono kowe iki. Ngerti wong tak catheti kok. Oh, lho kok jaran jebule. Wah, Pak RW, Pak Jaes iki kita iki. Tenan lho niki. Lho nek ora percaya mangkene lho. Lah mau tulis ngene nek kabeh wong ya iso. Kowe kok ya sempat-sempate golek info lho kowe iki. Lho terus piye carane silaturahmi to Mas? Jenenge kowe iki trutusan iki ya ngene. Nggih mboten trutusan, ning srawung niku penting. Heeh, sesrawungan. Napa dinake ten lapangan? Heeh. Niki nggih enten filosofinipun. Yang apa kok neng lapangan? Lapangan menika tegesipun lam menika langkah menuju persatuan dan kesatuan masyarakat Geletih patut diapresiasi dan diacungi jempol yang terdiri dari 14 RT 3 RW 2576 KK. Wah, hujan ngelontok tenan kowe. Apa lo takon? Takone diandalke. Wila. La, pa. Pa. Pa menika tegesipun papan letih mriki patut diapresiasi, diacungi jempol dengan kerukunan, kekompakan, ketertiban dan keamananipun. Pak Tekno selaku Babin Kamtipmas ngendikake. Saking amane, saking tertipe masyarakat letih, aning wong lanang metu nguyuh bar maghrib niku dicekel. Neng kene iki. Nggih, kula ora guyon lho niki, tenan lho niki. Dadi nek wong lanang kemriwer kok nguyuh bar maghrib niku dicekel. Dicekel nguyuh. Pak Tekno niki ngendikan iki. Lha kuwi dalam rangka apa kuwi? Sumpah kula ora goroh, yakin. Wong mek nguyuh kok dicekel iki lho. Lha apa ya arep diobat abetke? Apa arep diceret-ceret Rudi? Ya ora mungkin no. Kentekan mengkeh no. Lek kuwi ora ngenteni bar maghrib ya. Tiap anu ya mesti dicekel kaya. Lah napa wong kulo niki kan apa salah kulo? Ya ora, tapi ya ora perlu diumumne kowe nguwak tenaga sing percuma. Loh. Wong kene ngerti kabeh nek nguyuh mesti dicekel ngerti. Ane sing lostang barang ngono. Sopo? Pakku. Piye? Loro gulae keleru kok. Lah piye? Oh, lostang sur lali ora dibenake wong jenenge penyakit gula. Nggih to lali ora dibenake aning mertamu. Yo, entang lulu urut tak benak.
Masalah ora cetha kowe. Wongoke. Eh terus. Niku ngan. Nganti tekan kapan masyarakat Ngletih tetep nglestareke kebudayaan Jawa berupa wayang kulit dengan dalang Ki Rudi Gareng dari Kota Blitar yang sudah terkenal dalang idola. Kowe muni idola kene aku mak tratap. Loh, aja GR sik. Wedi kulek kowe njaluk undak-undak. Oh, jangan GR dulu. Oh, maksudnya piye? Idola itu iki dalang ora larang. Ora larang biyahmu rumah sakmu. Neng anggar pinter leh ngenyang. Wong ngono. Ora pinter leh ngenyang ya gorok palu linggis metu kabeh. Ya cocok wong ya. Kowe ngelokke aku ora larang ora masalah wong kowe pancen pelawak top. Top niku napa? Dadi top ki TOP. Jos berarti. Tanpa opah burun. Dadi malah luwih nemen kowe. Aku murah sik bayaran ngono. Lah kowe tanpa opah burun ha iki. Wis repot iki, ora nyapa-apa teko lagi. Jenengan selain idola, aku dagelan top. Apa? Jenengan termasuk jos. Apa? Jos menika wonten tegesipun. Maksude? Jujur ora suloyo. Lha aku suloyo iki terus arep nyang apa kok ya? Nah, biasane kan rada ngen. Kowe tak samplok pisan. Maksude rambuté gondrong atau disiakke ngono lho. Kowe aku ora perlu lok-lok. Mboten sah perlu. Neng kulo tetep ngelokke jenengan, kulo jane. Lah apa? Kok tanpa upah purun niku resikone abot kulo lho, Mas. Lah kowe rene iki golek apa? Golek sandang badhok. Lho kudune sak arane kowe seniman kudu berpikir positif. Lho, masalah materi, masalah perkara upah kowe ora perlu kok pikir, ngono. Lho, kowe rasa mikir babakan bayaran. Lah nopo lho, pripun? Kowe jenenge ngenyangi penggayan sing dudu hakmu. Lho, sing kudu mikir bayaran dudu kowe. Lah sinten? Panitia lho. Lho. Kowe karek nampa, ngono lho. Iki nglarake ati ngabangi kuping nguning ke untu sajek omongane niki. Lah nyapa njubel ning irung? Jenengan ngendikane jenengan niku ibarate kowe iki ora perlu kaya aku karo kowe iki padha ae. Aku arep njane ora perlu mikir bayaran. Lho nggih. Tek aku ditelepon karo Pak Kipantoro. Sumpah jenengan? Mak sret ora mikir bayaran. Sumpah yakin? Lho iya kudu ngono. Ya bul yakin. Ora kowe iki ngeden-deni tak wetak pisan rumah aku. Lho iki ra sembrono lho. Lho pancen yo awake dhewe seniman harus berpikir positif kok. Hah, seksene Kiai Danang, Nyai Danang barok sampean tratang kleting iki muga-muga kesempatan apa ingkang sedek jenengan. Lho pancen iki rungokno ta tembungku iki rungokno sing aja ditampon tantan. Lho aku ditelepon Pak Kipantoro blas ora mikir bayaran. Sebabe? Sing mikir bayaran Pak Kipantoro karo panitia. Jenengan dalang. Ha nek aku melu mikir bayaran dadekne panitia mrongos nang aku malah. Oh alah, tembungane ngruwet iki jenengan. Ya panggah gelem ta duit kok ya. Oh. Duit ki doa, usaha, iman dan takwa. Allah. Kuwasaku. Sik, nuwun sewu. Apa? Jenengan ampun ngoten lho. Nyang apa? Dalang niku penak-penake wong dalang. Kowe aja dudang-duding kok sambar bledek lho. Ben. Loro atiku. Lah loro ya disuntikne ta. Dunake tanpa upah purun. Lah kowe nesu. Lho nggih no. Maksudmu piye? Dekek atine kula. Nah, ati ki dhuwur. Niki sosis. Lah iya. Maksudmu piye? Jenengan ngelokke tanpa upah purun niku maksudnya pripun? Dalang niku penggaweane niku enteng, barane larang niku dalang. Lho lah iya kowe ya wong penggaweane koyo enteng piye to? Ngawur. Dalang ki abot lho. Abote. Lho sirahe mikir. Alah, lambene ngecocong ngomong sewengi utuh, tangane sik obah, sikile sik ngeprak, ngelmu. Boyoke sik nyengkelit kerit. Keris kok kerit. Ngene kok anggap enteng lho, kancane iso nguyuh aku ora iso. Salah sapa? Ya salahku dhewe. Lah, ning pakaryan totalitas ngono lho. Lho, niku tanggung jawab. Lho la iya ngono. Nek gawean enteng. Enteng piye? Napa sampean tumon bar mayang manggul debok mbubrahi panggung sungi gamelan apa tau? Wis tau dereng. Lho, kuwi dudu pakaryanku. Lho, ning ngene iku gawean nek tanggung jawab terserah niku pikirane jenengan, ngelmune jenengan. Ngelmu niku digembol ora mendosol, diguak ora kempro, sak niku ngelmu. Nek nah, gawean enteng garek silo ngobake wayang ngedeb-debok abote sepiro. Eh lah omong mikir iki. Lho, lakon nek nganti kleru biyen demi wong. Ngelmu niku ngelmu. Lho la iya. Nek gawean enteng napa garek ong, pinten Mas Rudi patang dosa. Si enteng kowe no kaya kowe nek munggah ini ngene 7000. Lho niki ngedepi penonton semene akeh semene mbane nek ora duwe mental moral spiritual sing kuat. Mental moral piye wong mek gurinti ini ngono tok joget ndong tek Pak Kipantoro 7000. 7000 ngono kok ngelokke dalang-dalang iki. Lah jenengan garek cek ong pinten 40. Lah wong pirang-pirang iki lho.
Iki sesuk kabeh krido lumayan ngasto. Lho nek saka dhuwur ya sendor tekan yoga-yoga crit-crit-crit kuwi ya. Lho perkara crit karo ora iki tergantung kondisiku. Karek aku pas anyang-anyangen apa ora. Allah. Oh my god ngadep ning kono joget ngono tantang dialangi penggaweane enteng 7000. Ngono ki apa to Reng? Lah ampun ngoten, kene ngadepi penonton semene lho jenengan niku ganteng. Ganteng apa? Pinter ganteng. Sing dipamerke gondronge tok. Kula wani ngedepi penonton semeten akeh. Dadi termasuk abot kowe. Abot kula no. Madhep rono kuwi. Lho nggih no, ngedep. Perkara madhep rono kuwi abot. Mentale. Lho, ngene lho, Cah Bagus. Aku madhep ning kelir iki, madhep ning mburi tak ketokke gitok kuwi mergo pakaryanku madhep rene. Lho madhep rono ya ora masalah. Ora masalah piye to penggaweku rene kok ya. Yo madhep rono terus sapa sing tak kelir? Lho dileh rono klire. Wong modele ora iso konsen no aku. Aku lek madhep ning rono mburi iki yoga iki anggere lek aku madhep ning mburi udah prenges-prenges diwi-diwi guyokke. Alah. Akhire aku kok ora konsen. Lah kowe madhep rono nyatane kowe ya ora gentle lho. Lho kok ora gentle pripun? Lah nek ngene iki aku madhep rono iso. Wani yo anu ora ketang dilu. Ning prau paku tetep tak tuduhne. Metu ning dalan kalau Rudi Gareng. Metu ning dalan ning ngendi iki kalau Rudi Gareng. Wajahku tak ketokne le. Bareng kowe madhep rono celorengan kaya ngono jajali. Heh. Berarti kowe nutupi kowe gawe topeng ngono lho. Ngono diarani pelawak top kok ora gelem. Nek ora ngene aku ya ora entuk sandang pangan. Ayo. Lah nek pancen kan kowe garengo sing wajahmu asli. Ayo. Lho, ora payu no aku. Lho lah iya ora masalah lek ora payu akhire mlayune ning kae mau. T O P tanpa upah purun, ngono lho. Bener, Pak. Ayo, lah kowe muni ora payu akhire ya kecemplung kowe, yo. Malah kukur-kukur. Ya ora le ngono. Lah nyang apa? Aku tekan kene iki melu sampean. Lah nek ngono ya aja jolok-lokan ngono lho. Sampean ku ora berteran aku bosok engko, Mas. Lho, bosok lek kowe ora apa-apa, ngono. Wong taun yang lalu kowe tak critakne nang ngene teko ora teko bengi iki. Aku wis ketir-ketir samarku nek dibacok wong ngene. Eh, aja nangis. Kowe iki wis tuwek lho, kok nangis ki ora ndisin. Lah jenengan sampun pojok ki aku to, Mas. Lho, kowe iki ora tak pojokne, kowe iki mek tak delepne, ngono lho. Wes, dineng-neng ki rumahku malah nangis. Jenengan aja sia-sia to, Mas. Eh, kowe iki ora tak sia-sia. Jangkrik wae. Lah, eh. Lah kok malah jangkrik-jangkrik ini wong ki lho. Lha ngene kan aku gentle, ngono lho kowe. Ayo, jajali. Oh, iki tak ge nutupi wong aku maling kok. Mas aku. Puas, puas. Nesu wong aja sok gampang nesu. Wong gampang nesu ki andek puno mesti gampang tuwa. Lah mongko kowe wis tuwa mesti gampang mudar akhire ngono lho. Ora masalah aku mati ora masalah. Lah nyang apa? Siji pati loro jodoh telu wahyu papat pangkat limo bondo donya wis ginaris itu rahasia ilahi kabeh wong lakoni. Dadi kowe mati ora masalah. Ora masalah. Heeh terus. Sing tak wedeni siji. Apa? Yen didusi. Nang apa lek didusi? Isin udah ki. Eh lah wong mati wis ora dirasa kok isin iki lho. Rumah aku sing ngedusi iki wah. Wah sok-sok. Mas aku ora cetha. Hati sing ngedusi cilik-cilik ngene iki. Gelem kula mlumah aku. Mas aku. Pojok niku wis moh pokoke. Iso disempali ra karu-karuan koyo. Dijebek nggonku digebek. Takoke. None, none tak goleke kanca. Lho. Coba kaya ngapa? Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu. Apa? Sinden hurung munggah cacahe wis iso gawe pitutur, Mas. Oh, pitu. Nggih. Pitu saka tembung pitulungan. Eh. Pitu iki pituduh. Eh. Utawa tuju iki tujuan. Tujuane apa kok nglumpuke masyarakat semene akeh niki? Tujuannya hanya satu. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Bercerai kita runtuh. Bersatu kita teguh, bercerai kita berdua runtuh. Berdua kita tiga, ngono lho. Lho. Lah ngapa kok tiga? Kok tiga? Takono. Lah nggih, kenapa kok kok berdua kan kuwi karo aku. Nggih. Lah teguh ora mok jak. Berarti kan malih telu. Iki sajek arep plesetan iki. Masaku lho potong amblas. Omong-omongan penak kok dadak ngejak cerai iki lho. Jenengan kok plesetan lho. Rumahku. Jenengan saged pinter-pinter mboten? Aku bodoh. Lho, nuwun sewu sekedap. Apa? Sopir pesawat. Hah. Napa jenenge? Kae jenenge pilot. Sopir kapal? Sopir nakhoda. Sopir sepur? Masinis. Kuwi sepur kereta. Eh, sepur. Sepur apa ya masinis kuwi? Lah wong Jawa apa ora to sampean iki? Lho, Jawa. Sopir pesawat? Sopir pesawat, pilot. Sopir kapal?
kapal nahkoda. Sepur-sepur? Sepur masinis. Ngawur ki kereta. Kereta ki apa? Sepur-sepur ini gue jenengi Teguh. Sepur-sepur kelinci turun desa wih lo. Gue jenengi Teguh. Teguh gue jenengi. Teguh. Jenengi Teguh gue. Gue nantang perkara. Lah jenengan jare wong pintar. Lah nyapa Teguh mau jare niki? Lah omong-omong Teguh aku kelingan tanggoku sepur sepur. Aku ora cetho, sopir sepur iki ya masinis. Kuwi kereta. Iya tapi jenenge masinis. Teguh ngeyel. Ayo Teguh kuwi dadi sopir sepur malih masinis. Oh kok lho, sapa sing ngomong masinis? Teguh ya Teguh kok jenenge Abang Putih apa yo masinis masinis. Kuwi malah ngejak geser mancaku ora cetho. Jenengan wong Jawa? Lah Jawa. Guru karo dosen dhuwur ndi? Ya dhuwur dosen ta. Lho, jare wong Jawa dalang lho jenengan. Piye ta kowe iki? Dosen karo guru dhuwur? Dhuwur dosen. Dhuwur guru. Kok ngono? Apa ana bedara dosen? Anane bedara guru. Ulun bedara dosen, ora ana. Ora ana. Ora ana antek dosen ora antek teko bedara ya. Ulun waskita bedara dosen. Ana bedara guru. Kowe wong manut wong kocelok wis rumah sak ora cetha. Nesu nesu. Lah ora nesu, ora nesu piye kok Cobi? Mrene tak goleke kanca. Heeh iki ikan dunia, ikan dunia. None none jiro lu pojokan. Wah niki. Ho. Hai. Hau. Ini toke tinggi apa rumah aku? Pitong ewe kan orang kena PPN. Rumah aku, PPN apa? Aku orang jimuk aku. Sidik orang jimuk paling. Alah alah, silete landep ora umum. Lho tak jimuk paling mekur separuh. Lah. Aja sok ngrembug bayaran. Lah, lha ngono kene. Seniman di atas panggung kita mboten mbok Ikang kita, nggih to? Seniman di atas. Kaya kenal-kenal lo. Kita mbak Ikang gitu kene ngono ban ali-alimu ilang lho nduk winggo dilungkas. Pas setara yuk karo kono lho. Mata, ya didol bareng. Seniman di atas panggung tidak boleh berbicara tentang materi. Itu nah. Itu wong jenenge wong seni kuwi kepuasan hati. Sentuhan hati nurani. Nggih, tidak bisa diukur dengan materi. Seni SENI sabar, eling, trimo lan ikhlas. Piro-piro dilakoni kanthi ikhlas. Lah kita tanpa upah ki lho. Tanpa upah purun wae. Jangkrik. Ngono kok panggah mau sangkal lho kowe iki. Maksudnya ikhlas ki ya garek wong seni ki sentuhan nurani. Oh ngono. Tergantung nurani ini tersentuh opo ora aku perjalanan 6 jam tole entek 300, Bos. Lah ya ora apa-apa to kok ya. Dadi genahno kowe mau piye seni ki mau SE sabar eling trimo ikhlas. Ikhlas. Dadi diwe pira-pira manut. Ya aja lah. Lah ngono jane dipotong separuh moh. Ya tak kunjuli tak potong telung prapat. Aduh malah nemen. Ayo ora apa-apa tak tambahi, maksud tak tambahi potongane ngono. Ora usah direwes. Kene ngene aku. Nah. Iki dalam rangka bersih desa didongake Mas Gareng desa mriki tentrem ayem. Desa Mleting mriki mugi manggi kawilujengan, kawidadan katentreman ayem tentrem masyarakate, sembulur rejekine, transparan pemerintahe, adil makmur masyarakate. Amin. Amin amin. Mbok menawi wonten Sukerto enggal sirna, tek ketamlek ndang kintir kesintir, keglundung kecemplung kedung kali bengawan, sirna musna kecocok cuco tunggak kayu danalaya, tolak sawan bali dalan. Mbok menawi mboten sehat gampang tambane mayar paribasane Pak Bu, dikae parem lerem, dikae jet mampet diplonyol. Mbok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Tambah ono dibiyuki wedi ngeres ngono tambah ono.
Uwi gembili panganane penyanyi yen sego goreng iki panganane gareng yen batang niku klangenane dagelan. Biar muni dalang kowe. Tang iki kan kudune kan dagelang. Apa dagelang? Kowe ngarepe panganan kowe ora batang. Ora. Malah pangan aku kuwi mekur cara anune. Codo kawak sapu gerang godho mendak sengkala nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang putung dongane wis tuntas gareng njaluk ambung. Ya kaya ngono to. 7000 njaluk ambung. 7000. Ora cetho iki. Njaluk ambung. No. Iki ngene ta bagus. Moh aku wingi ngene anakku tadi yo. Masukku ngene lho. Lah nggih lho, kowe aja sok ngene, suwi ora umum 2 jam aku ngenteni parkiran sampean iki piye. Maksudku ki mbacutke panglipur lho, ngene iki ora kok ngene kaya kowe ndek ngene kuwi ora. Aja sok ngene ngene. Ika Antonia. Nggih, Ika ya ampun. Wong tipis kaya triplek dipaku gampang. Heh? Wong tipis kaya triplek dipaku. Sak menten kok tipis to yo. Dipaku mak. Terus lho. Dek mbrontak lho. Sak menten kok tipis to. Rung rusing kandel apa piye sajake. Lho kandel iki. Lho. Masaku kok. Dek. Tribon. Dek Ika. Nggih. Ini Pak Rudi Gareng mau melantunkan lagu apa? Coba ditanya. Kenapa, Pak? Kowe iki ra iso takon dhewe ta. Lho sing dinyanyi niki kok. Lah nyang apa dadak nyilih Ika iki, eh? Lho jenengan kan mriki napa nak ora? Sari mesine kok nembang to? Lah nggih. Ora perlu dadak mbok kongkon takon nek sak kongkon dhewe. Kowe arepe ngrebut penggayaku kowe, arep dalang kowe. Oke no. Eh, ora iso. Ayo. Moh. Nek arep ijolan monggo ning jenengan laburan putih kaya aku, monggo. Ora iso. Dadi dagelan iki malah gudi kentok kowe nek aku dadi dagelan. Ket wau padha karep. Lah bar joget nang wis ora adus kok iki. Lho kulo kena banyu mati kok. Ora cetha tembange. Sing tak aturke sonten kula pundutanipun kanca dulur Garengker. Dadi Garengker enten nggih. Iya, ada saking Setonorejo, Keras Kediri, kanca-kanca muda. Garengker. Juga Garta, Gareng Tamanan maksude ngersake Pupus Kalbu. Iki suwe banget tak unekke. Oke. Okay. Pupus Kalbu ki tembang sing lehku gawe dhewe. Oh. Dek kapan kae pokoke. Kelingan nggih tembang mriko? Nggih. Nggih. Pelok barang ning tak coranune ya wis kok pelok barang lah ngono. Ne Mas Teki. Lah ngono kok kowe ngomongke penggaweane dalang enteng. Rencana sesuk iki deboke tak junjungi dhewe kok. Monggo. Tak junjungi dhewe rencana tak blekne cengelmu rencana sesuk. Nesu meneh. Ora cetha kok ya kesunan. Ayo Ika. Sama Gareng penggah tukaran. Rebutan apa? Gareng B lho, Gareng B lho. Gareng B lho. Mas aku Ika tembange Pupus Kalbu ngono. Iki lho Gareng B. Iyanya mangsu. Iki kowe nek gareng C barang lho. Menika Pak Su sugeng dalu. Iyanya mangsu naring. Yo diaturke tembange kaya ngopo buat warga masyarakat pundi cah bagus kene kuwi. Ngleti. Wis seru ora usah mau omongi. Iyanya mangsu naring. Ya Nduk, kok sik saka Ika. Nang opo saka ya. Ya ndak, Kak. Oh, senengane ngerjani wong. Ya nyawang sunar bulan jroning ati. Heeh. Mung tansah kelamrangan. Iki dijogeti reng. Dijogeti iki aja gugone. Corong menyemprot. Aku jalan kalbu, yak pita tan piso selak, yak pita tan piso selak, katresnanku tan piso
Mas Kasno Marto malah soyo musno atiku mong tansah renyo katresnanku tan iso tak Rodok suwe Kang anu jedane wis ben bungkuk Mas aku. Nek kuwi jenenge totalitas. Jarno malah kaya wong setruk ya bisan. Lalu Mas kuwi lara weteng apa-apa to lek kaya ngono kuwi Mas aku. Sik dilut ta. Apa sing apa? Niki sing diwastani sikepe wong sembah. Sembah. Dekem. Dadi filosofine kridha kaya ngapa nyambut gawe kaya ngapa aja lali karo ndekem. Maksude? Ndekem ki sumendhe lan sumungkem wonten ngarsanipun Gusti ingkang anyipta jagat. Iya ya sungkem ora ngono kuwi keles kowe iki Mas aku. Keles. Halah. Eh lha aku wong modern kok ya. Wong ngelingi umur. Lah nyang opo? Kok go keles barang Mas aku. Ngono go guys, go guys. Mas aku ya sungkem ning ora kudu centuk-centuk ngono kuwi kok ya. Iya keles. Ora cetha ya nduk ka. Guys. Kami rasa saupama Pupus kalbu rada slow cah bagus Bentar luar kemasakan letih Pak Lurah Ipantoro sukses selalu kocok-kocok panitia wonten Pak Kasun Pak Suwandi Dua bapak-bapak saking Polsek selamat malam Babinkam Fitness, selamat malam. Pupus kalbu. Yeah.
uangnya lek gembiso iki ya kowe. Gembiso kemero. Lah kene iki ngetutke gamelan jeblu disuwuk gecek. Pancen kudu ngono kuwi modele cara suluk juga. Dadi aja nek kok kono aku sing deloki bendino e kecilik kaya. Bocah-bocah pancen edian kabeh, anak buah wong edian kowe iki cetha. Ya, sip berarti sip ngakoni. Napa? Lah nek buah wong edian berarti pemimpinnya gendeng. Eh, aku dhewe ya berarti. Nah. Ya Allah, lek kowe matur suwun cah bagus wis ngelikke aku. Lah nggih, padahal aku ora eling lho lek aku gendeng. Nggih. Jenengan. Ya muga-muga aku dilikke wong gendeng iso mari. Wong gendeng ngelikke aku iso mari. Aku dilikke wong gendeng ngelikke aku iso mari. Wong gendeng niku nuwun sewu. Apa? Wong gendeng niku marine ten pundi? Rumah sakite. Eh? Ten pundi? Eh ning Porong kono lho. Kok ngerti lho jenengan berarti mriko lho, tau lho. Rada mari ta niki. Aku ronoke nambake kowe ngono lho. Alah kulo kok nambake aku pripun lho jenengan tembriku wis pindho lho. Tak sampluk. Ping pindho sapa aja gawe sing ora-ora. Ping telu. Wah, sudo kuwi lho. Ben tak okehi pisan ae. Ben marem kowe, marem kowe. Puas kowe. Mas aku. Iki mau tetembangan diaturke. Lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing dalu Om Rudi nyun lagu basa mata karep atiku kalian lungi tengah semoro kalian cokro kembang. Nggih. Mriko Kediri kutone tahu mugi Om Rudi sukses selalu. Lagi. Iki dongane kanca dulur iki kaya ngene iki. Saking Buyung Arga Janti Wates Kediri. Nggih, terima kasih. Sing baku hari jadi jangan lupa semangati warga kota Kediri nganti sak ya ini tetep mengerti mapan neng Karang Pradesan lukuri mapan neng kelurahan ngerti semangati uga kaya mangkono ora ketinggalan hak UT kemerdekaan juga tidak ketinggalan nah jantung wulan wis September neng filosofi tidak coranu lebih baik terlambat daripada tidak sama datang. Sekali jadi nyatanya wulan wis September tetep HUT kemerdekaan dilaksanakan. Mula tepuk tangan buat warga masyarakat ngerti. Okay. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Muga-muga tatak-tatak tanggon tatas ditis tutup. Jadi duwe arep ngene. Kowe ngeling-eling 7000 ki mau kowe. Wong ora cetha. Tak goleke nawang arah enten apa cahyu sajek kok sesap angop tak kira nyang apa. Ngene. Iki kandeng HUT jajal gawekno sorak-sorak bergembira. Yo glagepan langsung kan. Budi. Iki. Sorak-sorak bergembira. Dinyanyikan dua kali ya. Oke. Kene, gimana kan dong? Korke kaya apa paduan suara Bangsa Budaya pakaikan kemerdekaan untuk Indonesia yang ketujuh di kawan kawan masyarakat berarti pam besok Pak Lurah pakat desa masyarakat sudah bergembira semua sudah bebas negeri kita sapa kae? Merdeka kok kedawan ra iso mingkem kae sapa? Merdeka. Kok kaya hari sopir mbiyen uangop lho kok ra iso bali. Wah, nek sak jam aku ya tak tandangi tak owok-owok untune nyantol bami nyantol.
akhirnya iki bami natap jero. Untuk balung tok kok. Lho kok balung tok. Lah nggih lho. Nawang arah. Nawang arah. Nganu sekolah dhewe ora? Nggih. Kelas piro? 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Dure semene iki? Nggih. Eh alah. Weh umur 30 tahun sak terop iki. Dure. Iya rencana nek wis 30 tahun arep ngebruk iku nek dalu. Ora sinden kok direken terop ku. Jenenge sinten, Mang? Nawang Arah. Nawang Arah. Pi dalem saking pundi? Blitar. Oh, Blitar. Ora sawedi nduk kuwi wis ora nyakot. Wis ora bar dipangur. Wis ora pati galak. Lek biyen nalika sik enom kan wis umum dhek iki mangan ora pedes nih nesu-nesu bojone dipecah ndase. Mengkok ya dibanting. Meja diwalik garing iki kaya ngono kuwi. Samula sampe bareng saiki wis kena kencing manis iki. Ora. Wis kena gejala stroke lah pokoke. Ora. Dek mangan ojone kok pedes mek karo uyah e dek seneng ngono. Eh, tak omong. Masaku. Omongane Pak Dalang iki ya jenenge aku iki lak ya nderekke beliau iso ngajeni, iso ngurmati ning dek kok malah nyanyah nyuweh karo aku. Nyanyah nyuweh ki apa? Ndranyam. Lah wong iki ajine diri saka lati, ajine raga saka busana. Lah kowe wis ngelokne aku nyanyah nyuweh kok kon ngajeni kowe iki lho. Ya diajak ki Yasin apa-apa no. Rumah satu. Bocah kok Nawang Arah. Atur panglipur Mas Gareng. Wis tepungan karo iki tepungan jajal kowe cara kowe ngrayu wong wedok piye? Cara kowe ngrayu wong wedok iki. Jajal. Wong model kaya rongan iki lek ngrayu wong wedok piye? Dek, sapa sih? Nawang Arah. Dek Nawang Arah. Tanganmu halus. Ah terus? Sealus atimu, Dek. Kaya tau ngrayahi atine. Wis tau tak gogoi wacot ngono. Ora cetha kaya. Dek Nawang. Nggih. Aku tahu. Apa? Bahwa jalan menuju kota Kediri itu berkelok-kelok. Ya. Tetapi kalau jalan menuju ke hatimu tetap lurus, kita searah, sejalan sampai mati, Dek. Ngene sawono ana ngene, Nduk. Anu, Mas. Mati yo dhisik ae ngono. Moh aku nak dhisik. Rumah aku. Moh, oh, pokoknya nak mati tulung nuwun sewu. Nyang apa? Sampean rasah layat. Loh, lah nyang apa? Kan sik sampean. Lah kowe eh. Sik iki tak ralat. Dhisik sapa? Sampean. Disik sampean. Sampean. Loh, lah ya disik sampean. Lah nggih sampean. Loh. Sampean kan sampean iki kowe kan? Oh iya. Oh ora. Loh lah iya. Umenimu piye? Sik sampean. Loh lah iya sampean. Lah nggih sampean. Loh, sampean iki mriku. Loh, sampean iki kowe iku lho. Loh, lah nggih mriku. Lah iya sampean apa aku? Aku. Nah, berarti kowe ngono. Masaku amin. Ojo. Masaku ora cetha. Nuwun sewu, Dik. Nggih. Kelas 2 SMA. Pengen melanjutkan ke bangku kuliah? Harus no. Yeah. Harus kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Ilmu tiada batasnya. Walah, sampai yang lahat. Ke negeri Cina. Koyo ya ya. Lho, nganti belajar ke negeri Cina nganti duwe kacang lho, kacang Cina. Sega aku. Terus tuturono ben pinter. Tur wis ndelok tanganmu ndelok to. Wah, ki ngerti aku sok. Kowe bakale piye ngerti aku? Piye? Kowe ndek bojo sok mesti, sumpah. Eh, mesti ta. Wong urip mesti no. Nggih apa aku keliru lho. Ya ya ora, bener. Bojomu sok lanang metu rambuté gitu. Tenan-tenan iki. Terus anakmu ana lanang ana wedok. Heh. Ning ora ono sing banci iki. Tenan. Apik-apik ta anakmu apik. Heh. Wah, tenan atanganmu. Wah. Hey, hey. Apa kuwi kok diambus barang iki? Minake Bu Genville. Ora cetha kok duwe penggantan barang kowe iki. Waduh, aduh. Piye kuwi? Ke depan piye? Wah, utangmu saya ndelidir. Ora cetha. Mas aku saya ndelidir. Maksudnya utang budi. Ngono lho. Lah utang bank barang kuwi ya. Ora cetha kan tadi iki dongake sukses to kok ya. Wah iki. Wah, ya. Wah, tenan iki. Wah, iki kambon sarung meteng iki ta. Ki dikrukupi tok lho metengan iki. Ora genah, tapi pengasih Pak De Gudel, pengasih. Jajal aku suwe ora ngrungokke tembang Memanik, aturna Memanik ya. Nggih. Memanik e piye, Reng? Memanik e piye? Setoko iki nembang apa bengah? Ya niki njiko nada lho.
Nah jimu nada nyangkau dalam mbok yo genderi diangkat ngono ae. Sebentar Pak De. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Jarno ae. Pindho rekmo kang katon malelo ngono ae. Mbok. Lah, dalah jenenge. Pindho rekmo ki apa rekmo ki? Pindho napa jenenge? Pindho retno. Lah nggih, retno ki direkmo ngono lho dadine. Wah iya kuwi wong ya. Lah nggih. Ora mungkin anu. Ora mungkin gundul. Gak, ya nduk nembang kok mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Ya nduk. Pindhutna kang katon meleleh. Bakilmu kiya tansah eling. Natyana to rasaku Rina wangi aku mantan sangen teni dan pekat idem pete sing tresna ning setuhu dadi tetaline hatiku kang tansah anandang kasmaran. Oh eh. Ana rawe dulur lanang kakek bali waduh Arif Kibir Lila nono jagat ning sliramu tansah ngeding rinting kaya mimin tuna Kuwung ya cahayu sineksen kuwung anggare mendung Oh,
kon jero. Kurjo ya rabo. Pak Bondan rambutan iki asmane. Aku anggere wayang ana Tugurejo iki lakone dari dulu menetap ora tau ubah. Tondo kala montok kenceng sing dadi pamikire warga masyarakat. Terima kasih Mbah Wong Tugurejo. Oke. Apa? Lagi Mbah Wong niku wau. Endi apa seroh kowe? Niku sing ndi? Lah niku mang golek mriko enten. Ora iso. Arep tetemburi. Piantun ora iso. Mriko. Wong ning sor genjot kok. Ya ora to ya ning kono to kok. Rumahku kok rono-rono kok ya. Iki mu tembang Memanik. Bundutanipun kanca dulur. Tapi menika dadal tak selani saka putri Angelita. Tembange mboten angel bundutanipun kanca-kanca cidera utak iki Ali Gondrong si S. Ngersake ya kuwi karep atiku, karep atiku. Wah, diaturke. Buat kanca dulur sing mondok parang rawuh juga masyarakat Ngletih. Iki tembang simpel iki ya kegolong tembang lehku gawe dhewe ning ora dadi masalah tetep diaturke. Putri Angelita langsung tembange kaya ngapa cah bagus Agus Kipot. Cah bagus Agus Kipot. Arep kliru iso malah. Kayak kan gareng angga to kowe jenengmu. Dek iki ya ngepan karo panjenengan. Dek ditulisi ning kibote Agus Angga. Walah alah alah. Tapi ditambahi mburi karo bojone iki kek nyang apa to Mas Agus iki tambahi pleki dadi angga plek. Sepenting ora kok iteli lho ya. Apa? Ya jul. Mas angga pleki. Oh maning ngono piye to Gus iki? Bojomu omong ngono to. Iki aku ngepan karo kae, aku ben iso sukses kaya kae. Ngono lho kok malah malah dadi geger karo bojone. Busaan. Neng aja diganti teli. Wah. Ya jul. Rumahku aja, rumahku sing apik. Tambah ana angga yo katentreman. Nah ngono lho, tambah ana yo ya, tambah ana yo mburine. Agus Angga yo. Nek kowe ora nambahi tulisan cukup nguyuh ning ngarepe ngono wis ora apa-apa. Ora ditulisi Rudi. Kowe ku Mas aku karep atiku. Oke. Kocok-kocok di dhewe ta. Hali Gondrong sih. Juga tak aturke Mas Kakek sing saka Bali, Ombe. Ana salam saka Ika Antonia. Takoyo ra ono sing bisa ganteni Pak Lurah Ngletih lajen pito dari cecek warga masyarakat Ngletih ya wong ayu karep atiku buat garing-garing mania selamat malam.
Wisnu Warto. Juga Pak Tito Majoloto, Pak Su. Selamat malam Pak Su. Tarap. Karpatiku. Oke, Mas Gareng. Kaporo swasana ngangsek saya dalu coba menika kula jumenengke Genduk Intan Budi Legowo. Kennedy, tetetetetetetete. Oke. Oke, warana joget ya Intan iki ya. Oke. Oke, ala para marebo. Yo. Sing tak omongke apa iki ora mesti. Pesantren berdiri, oh ayu, tentunya air baik. Terima kasih Mas Gareng. Wis entek kok mau nyerne ya mumet nunggu. Munyer iki ning tengah-tengah. Habis lho. Lah wis sampean nyerne. Wis habis kok mau unyerke iki lho. Basane dek iki sudah habis lho. Wis habis. Wis habis. Bahasa Indonesia lah yang benar dan baik. Wis habis iki lho. Kok sing mau unyerke. Lah iya. Ditus. Heh? Gen ra gelo. Rumah tak. Oh, iki mung ditus ta. Oke. Omongo, lah sinden kok ditus gitu? Nah iya. Mau reken ini ngecemes? Eh? Nggak maksudnya ditus gue ini dipaskan teke lagune ini piye gitu loh. Oh, lah ini nggak bisa ntek. Kakean berarti? Kakean. Oh, dibaliknya, baliknya meneh. Nah, ngono sing bener. Termasuk gue pelawak cerdas. Encer ndase ya loh. Cerah ndase. Encer ndase. Uang rumah, iki Intan. Coba. Nyapa kok dehem-dehem gitu? Ono tetembangan siji antarane loro Cahyu diaturke dulur-dulur ono tetembangan ya ki Boho Somoto. Oke. Ono maneh ya ki Nglabur Langit. Oh, sing diaturke yang mana nderek panjenengan?
Ayo coba Mas Gareng. Nggih. Iki mumpung sampean rawuh, dadi ado-ado saka Solo 3. Napa? Kapornyoto jajal iki mumpung sampean ana ora usah disiarke tembange, ora usah di MC ini. Maksudku kowe meneng wae ngono maksud. Malah bau yo siarno to, siarno kaya. Okay. Intan, wis terus jenenge Intan pun. Pun iki jenenge Intan. Intan. Intan iki singkatane apa? Intan. In itu adalah ini wanita yang sungguh sosok keibuan. Tanpa wanita seperti ini keluarganya akan tidak mungkin mempunyai sasaran. Kuwi kediawan. Kuwi jelasne apa-apa kok terlalu dawa muluk-muluk kamu menguras tenaga yang tanpa guna. Lah kudune Intan niku pripun pinemu? Inilah setan yang lepas. Jenengan ngenyek wong wedok, jenengan ngenyek wong wedok padha wae ngenyek mbokku, aku ora trimo. Lah kowe trimo ki apa aku kirim wong urung tak kirim kok kowe trimo. Ayo. Jenengan berarti ngenyek apa? Ngenyek, nak ngenyek aja ning kene ning jeding. Niki orang ngenyek wis. Orang ngenyek mangsaku. Jenengan ngenyek. Intan ki inilah wanita yang jadi suri teladan. Oh, alah. Itu karo beda karo Rudi. Rudi. Apa Mas lek Rudi? Ru kuwi tegese ru kuwi 1x14 ki sak ru. Terus di ru kuwi didol. Dadi ini lemahe didoli kabeh. Sak ru ru. Ngawur rasaku. Gareng apa njajali? Ganteng uwonge. Heeh, reng mentereng uripe. Lah kuwi aku. Ya, padha. Aku berarti. Gareng. Nah. Aku kowe. Ya kowe ya aku ngono lho Mas Kendra. Lu kok garenge rumangsa. Angga aku ya ora. Napa? Angger-angger mesti gapleki. Ha iya Mas. Nggih to. Ra. Tenane. Aku tidak seburuk yang engkau kira. Tapi tak alem dah bagus, tak alem kowe. Memang aku lelaki. Kowe Angga kuwi Angga kuwi termasuk Angga. Angger-angger bagus. Dan apa gagah gagah anggun dan gagah kuwi angga kok gua anggun bareng angga anggun gagah maksudnya ngono lho yo anggun yo gagah banci no aku lah iya lho kowe iki tak lem ngono lho dilem iki padha nyebloke kok kowe anggun ning gagah lha yo ana anggune ana gagah iki berarti bencong lah nek kowe ngakoni ora masalah wong gaene kowe ning alun-alun wong bencong iki rambuté dawa heh banci banci iki rambuté dawa lha rambutmu dawa apa ndek ndek. Hei, itu kan kono. Berarti bancine aku no? Mbah. Loh, aku apa kowe? Kowe. Kowe berarti kowe ngono. Loh, kowe. Loh, kowe iki sapa ta? Kowe iki anak kethek. Nah. Ane aku anak kethek. Berarti kowe kan kancaku. Loh, mboten. Nak kethek iki tangane ning ndi? Sing ndi? Eh? Kethek tangane ning ndi? Tangane ya meneng gone kene no. Loh, loh, loh. Berarti iki ya ti. Klik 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 tangannya ketek lah klik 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 ketek ini ketek ini ketek ini bisa duting murah bisa duting murah jajan caget nah klik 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 ketek nah iki lah klik ketek lah iki lah lo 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 nesu awet jadi hasilnya PK hasilnya kok iso podo ketek nah iki ke KW nopo ketek wedo katut katut ya adikku iki ibe apa iki beruk jadi ora cetha kaya ya tembange kaya ngapa diaturke yang mana Cahayu Bahasa Mata Bahasa Mata masuk bro gagah ti wong wit semangat Mas semangat semangat kuwi biasa semangat dadi ora kok terus teko kaya rasane lha kowe ki ndelok ngadegmu wis ketok aras-arasen aja jojo kuwi lara-laranen dadi sampean iki ya semangat semangat nggih ngadegmu lho ngadegmu aja mlengkung ngono kuwi gagah ngene lho Intan malah ngepasne lho rumahku aja ngono aja mancing perkara rasamu enggak aku enggak mancing aku kan mau diparani kewan iki aku kok gila to iki gudi ta nggih napa to Pak napa to Pak opo iki iki lah balik lho ngapusi kancane ken lebu aku kok gila karo iki yo lek karuan katimu ra masalah iki atos e gek nyakot e yo wan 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 rene wan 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 dimaem wan yo lagune Bahasa Mata. Spir gelawah gelawah. Oh, kira tak colne rene bali rene nek iki. Rene opan? Rene man? Spir gelawah gelawah. Hop. Gelawah yo gorengen to. Wong kok gragas. Mas Gareng. Bahasa Mata.
Gusti Kareng Solo Tiko. Buat Ki Pantoro cah bagus, Pak Nura, Pak Swati, Bapak Asun, panitia penyelenggara, Dirgahayu Kota Kediri, Dirgahayu Republik Indonesia. Thank you.
Oke, terima kasih Pinar Lumien Intan Budi Legowo Mas Gareng. Dawuh matane. Pangapunten yang agung gembir kamardikan sawetara. Kapurnya atau menggobul tetembangan kegojekan tiba jut ke ngurmanci goro-goro. Sendiko dawuh. Engge, suwanan ngarsane ya iki Demang Wijropo Mas Gareng aja nganti katara miring gawe. Ayo tak dereke yung. Gandanya kang sekar